menika Mak News. Pak RT dinten menika Desa Tayo, Kecamatan Kopling, dumadi kobongan. Kobongan meniku mboten enten korban jiwa nanging nggih mboten wonten kerugian. Kula Bapak kenal. Kula bawa Tinem saking Bandar TV laporaken saking Mak News ngantos puwarta menika diwartakaken dereng wonten pihak KDD kepolisian. Kangge njelasaken wonten narasumber. Kula nggih mboten ngertos. Lah, mboten ngertos. Oi. Pak, pripun iki kedadeane? Anu kena gotong sing garing anu banjur nyrambat ning omah kuwi. Nggih, kula tukinem saking Mak News TV maturaken matur nuwun. Kula kembali akan kru ingkang nugas ngunduraken diri. Sugeng siang Klaten Mak News.